tontonan baru di YouTube. Ingin subscribe, like, share, dan komen. Dengan menuju surga. Setuju? Jujur, kula mondok niki pengin semerap alasane santri-santri sing mondok. Hah? Oh, no, Acung. Nanti Pak lo apa sampean metu toko kamar ngono bareng Pak dasakan bola Pak Lho iku ngono jenenge santri sing nasionalis. Oh lagi ngetren koyo ngono iku. Kon ngerti apa Jenderal Sudirman iku filosofine kok didekek ndek lawang ngono? apa Pak? Oh setelah tong. Jadi ibarat kamar itu sebuah negara ya. Kesatuan Republik Indonesia misalkan. Jenderal Sudirman itu dikendek kamar sebagai pembuka. Karena sebenarnya Jenderal Sudirman itu sewaktu apa membelah bangsa, beliau itu nggawe ini strategi gerilya. Itu lebu-lebu nang hutan-hutan sebagai pembuka kemerdekaan. Makanya beliau dikendek lawang itu melambangkan sebuah pembuka bagi keutuhan kamar yang saat ini koyo negara. Oh no, santri kudu paham itu. Kalau Jenderal Sudirman itu yo santri pisan kabeh. Bahkan beliau itu sebenarnya itu termasuk amalia sing beliau langgeni. Beliau itu tak mutu sampai biasa mimpin-mimpin tahlil masyarakat. Sampai kadang-kadang ya dipanggil seorang kiai Jenderal Sudirman. Kita patut bangga tidak seumpama apa mereka di luar sana bangga dengan kemerdekaan Republik Indonesia. Kita sebagai santri patutnya lebih bangga dari itu karena Jenderal Sudirman juga kalangan kita, kalangan santri. Oh no, oh iya Cak, mene nyiapno upacara karo lomba yuk. Siapa? Apaan sing belokno? Ya sembarang, ya gendero, cagak, peralatan lomba lainnya. Esok ya sak maskere sing melambangkan kecintaan Republik ini lho, koyo ngene iki. Zaman-zaman Covid walane. Lek gendera wis ono iku Pak tapi yo ngono beda-beda lek liyane ndak ono ya an. Ngawur. Meskipun beda-beda koyo ngono iku peninggalane anu Gus Met sabene iku. Peninggalane sapa? Kiai Mat pas waktu tergabung di tentara Hasbullah ya siku wis bendera sing digawe. Ngawur. Keramat iku bendera keramat iku. Persiapan lomba ya apaan Pak? Ya siapno sebarang kalir sendok, pelembungan, esak, tampar. Terus pokoknya sekabehane peralatan lomba. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulang apa Pak? Iki nyiapno peralatan upacara karo perlombaan kayak gitu. Loh, liyane nanti? Tilem teng musola Pak. Lek akrom diterno muli kare. Loh, kok gak izin? Iya boten merap Pak, paling urusan mendadak. Ya masih mendadak kudune izin. Ndak izin ngene ya melanggar peraturan pondok lah kayak ngono. Oh iya Pak, kayaknya apa? Persiapan lomba apa upacara? Ya upacara sak lombane. Oh, Biasanya kan lek 17 Agustus ono upacara kibar bendera. Ambil ono perlombaan memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-75. lah apa kayak acara ngono barang? Kayak wong nasionalis ae.
Kene kan santri. Kom religius ngono. Dadi yo gak usah nganu upacara-upacara ngono. Santri ngerti apa soal kebangsaan, Pak? Kene tak kandhani. Napa, Pak? Sini salah sejenis kalangan sing turut serta memperjuangkan kemerdekaan. Oh, Pak. Mas, Lanjut, Pak. lanjut, Pak. Oh, Tidak salah paham. turut serta memperjuangkan kemerdekaan bangsa itu yo salah sejenis yo dari kalangan pesantren. Akeh pahlawan nasional sing teko kalangan pesantren sing turut serta berperan penting dalam kemerdekaan bangsa itu. Sailengku ono 7 selain sing Mang Jenderal Sudirman iku. Nomor 1 Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari. Beliau itu adalah pendiri dari Nahdlatul Ulama NU yang ditetapkan sebagai pahlawan nasional pada tanggal 17 November 1964. Berkat jasanya yang berperan besar melawan penjajah dari Surabaya, beliau dikenal dengan resolusi jihadnya pada tanggal 22 Oktober 1945. Selain menjadi pendiri NU, Kiai Hasyim Asy'ari juga mendirikan pondok pesantren Tebu Ireng, Jombang pada tahun 1899. Oh. Nomor loro, Kiai Haji Ahmad Dahlan, pendiri Muhammadiyah yang lahir di Yogyakarta ini sangat berjasa dalam membangkitkan semangat umat Islam dalam menyadari statusnya sebagai bangsa yang terjajah. Dengan gagasan Muhammadiyahnya tersebut, Kiai yang juga dikenal dengan Muhammad Darwis ini ditetapkan sebagai pahlawan nasional pada tahun 1961. Nomor 3, KH Zainul Arifin. Jasanya pada Indonesia sangatlah banyak. Di antaranya adalah menjadi Perdana Menteri Indonesia, Ketua DPR GR, dan salah satu pimpinan Nahdlatul Ulama. Selain itu, beliau juga berjasa dalam pembentukan pasukan semi militer Hizbullah, menjadi anggota Badan Pekerja Komit Nasional Pusat, dan pada tahun 1955 beliau mewakili DPR, dan berkat jasa-jasa beliau pemerintah menetapkan dirinya sebagai pahlawan nasional pada tanggal 4 Maret 1963. Loh, jadi pangan sik, Cek. Engko ae wis akeh dipangan dulu lho. Iku balekno kok mari diemut balekno maneh kon. Ya apa to barokah apa wis. Oh, iya lek kon Gusmet. Kon duduk kus kon balekno panganan. Nomor 4, Kiai Haji Abdullah Wahid Hasyim. Si. Wah, gimana? Duh. Duh. Lho Pak, ajak kabeh, Pak. Satu. Aduh, Pak. Ya Allah. Oh, wong ndak mau. Saya nak koncean wisan itu mantap. Ndak ikhlas apa? Timbang mulai mangon cek dak warak-warak. Lanjut, Cak. Ayo, monggo. Kiai Abdul Wahid Hasyim. Beliau adalah ayah dari Presiden Indonesia yang keempat, yaitu Kiai Abdurrahman Wahid. Kiai Abdul Wahid Hasyim merupakan salah satu anggota Badan Penyedik Usaha-Usaha Persiapan Kemerdekaan Indonesia BPUPKI dan Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia PPKI. Selain itu, beliau merupakan pendiri Pondok Pesantren Tebu Ireng. Beliau juga yang mempelopori masuknya ilmu pengetahuan ke dunia pesantren. Dari jasa-jasanya tersebut, beliau ditetapkan sebagai pahlawan nasional pada tanggal 17 November 1960. Kayak kabeh ku. Nomor 5, KH Zainal Mustafa. Beliau adalah Oh, Pak. Nggih. Ini Pak.
Lanjut, Pak. Ya Allah, santri saiki. Akhir zaman teman saiki. 21, Pak. Cek sakit mikir kula, Pak. Kiai Haji Zainal Mustafa. Beliau adalah salah satu pahlawan Indonesia yang secara terang-terangan dalam melawan para penjajah. Karena tindakan-tindakannya yang berseberangan dengan koloni Belanda, tak jarang kiai yang lahir di Tasikmalaya ini diturunkan dari mimbar oleh para kiai yang pro dengan Belanda. Ketika Belanda lengser dan diganti oleh Jepang, Kiai Haji Zainal Mustafa tetap menolak kehadiran Jepang di Indonesia. Menurutnya Jepang lebih berbahaya daripada Belanda. Oleh karena itu dia dan santrinya mengadakan perang dengan Jepang. Berkat jasanya membangkitkan semangat para santrinya untuk jihad membela negara. Kiai Haji Zainal Mustafa dianugerahi sebagai pahlawan nasional pada tahun 1972. Nomor 6. Pangeran Diponegoro. Anak sulung dari Sultan Hamengkubuwana III yang lahir pada 11 November 1785. Beliau adalah pemimpin perang Jawa yang tercatat memakan korban paling banyak di Indonesia dengan taktik perang gerilya yang terkenal dan ditakuti oleh Belanda. Belanda kewalahan dalam melawan taktik Pangeran Diponegoro yang keluar masuk hutan dan muncul di malam hari untuk melakukan serangan secara tiba-tiba. Banyak uang yang dikeluarkan Belanda pada saat itu untuk menangkap Pangeran Diponegoro, namun tidak membuahkan hasil. Akhirnya Belanda menangkap Pangeran Diponegoro dengan cara licik, yaitu dengan mengajak berunding, namun perundingan gagal. Pada saat itulah Pangeran Diponegoro akhirnya ditangkap oleh Belanda. Pada tahun 1973, beliau diakui sebagai pahlawan nasional berkat jasa-jasanya. Untuk mengenang jasa-jasanya tersebut, banyak kota di Indonesia yang menamai jalan, stadion, universitas dengan nama Diponegoro. Nomor 7. Kiai Nur Ali. Lahir pada tahun 1914 di Ujung Harapan, Bekasi, Jawa Barat. Beliau dikenal sebagai Singa Kerawang Bekasi karena banyaknya perang yang beliau jalani. Salah satu yang melegenda adalah perang melawan sekutu Inggris di Pondok Ungu pada tahun 1945. Selain itu, beliau juga mendirikan markas pasukan semi militer Hizbullah. Dan berkat jasa-jasanya, beliau ditetapkan sebagai pahlawan nasional pada tanggal 9 November 2016. Oh, ngono ta, Pak. Paham. Tak iki panganan opo sih? Mulai muang dipangan tak warak-warak. Kulit dadi sak latar sak mbran-mbran ini. Iki jenengane, Pak. Panganan londo, teko teksture lho. Kok duduk gawean Indonesia. Yombo. Kondo opo kuwati iki? Waduh, kopiku wis entek rek. Aduh, apa iku? Ono opo, Cung? Rame ae. Ngobrol apa ae, Cung? Jenengan, Gus. Iya. Kula terkejut. Terheran-heran kula. Niki tepak bahas persiapan perlombaan damel Agustusan benji. Oh iya, wis disiapno kabeh peralatane. Bendera wonten niku, Gus. Intunge insyaallah benjing-enjing, Gus. Amin karo Ahmad, tulungono nyiapno gawe upacara meneh ya. Boten kira purun niku, Gus. Lho, apa? Nggih, wong lari-lari niku mboten pati ngreken urusan kebangsaan. Lho, aja ngono, Jung. Kan weruh sing ngerancang lambang Garuda Pancasila. Iku Habib Hamid Al-Qadri, dikenal Sultan Hamid II. Lek pencipta lagu Hari Merdeka iku Habib Muhammad bin Husain Al-Mutahhar.
Beliau juga pendiri Paskibraka, pejuang melawan Jepang, dan beliau dikenal sebagai Haji Muthohar. Lek sing pertama kali ngongkon masang gendera ndek Uma, ndek menara dan lain-lain saat Indonesia merdeka dan setiap bulan Agustus iku Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, dikenal Habib Ali Kuitang. Loh, kira sih lek ngormati bendera niku sirik, Gus. Sopo sing ngomong ngono? Kongkon mrene, tak adani kupinge. Jarine. Mangkane iku almarhum Mbah Mun ngendika, nasionalis religius utawa religius nasionalis. Puh, ngono tak kibarno langsung ae genderoe. Indonesia Raya merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Apa radio iki? Rusak ta kok gak jelas. Wes ngaji ae wes. Kangen Imam Al-Ghazali. Ndi? Baik. Di bab ikhlas iki. Nah, iki Fihris 482. Cung. Enggih, Gus. Dua tisu tuh. Enggih dulu. Jaluk po. Oh nggih, kula pendetakan. Gini ki, Gus. Sinten ono ya? Nggih. Panas rek. Alhamdulillah. Keramat Gus Kun. Iki tisune, Cung. Enggih, Gus. Matur suwun. Oh nggih, Gus. Sopo ya rek? Kang kenal. Cak, nyun sewu. Berdatang let. Tempatnya pengiriman teng pundi? Enggih, teng mriki, monggo winara. Oh nggih, hatur nuwun. Nah, di santri-santri ini kok sepi. Arek mau nang ndi jare? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, jenengan, Gus? Loh, kon Nggih, Gus. Wonten perlu napa teng mriki? ngirim. Lho kon dhewe lha apa nang kene? Ya kula teng mriki, Gus. Oh, main cedek karo pondok kene. Nggih, Gus. Oh iya. Njaluk tulung tukono jajan po. Nggih, Gus. Aku blok ngoyo. Dek ndi biasa? Nggih, teng mriku wonten jeding. Oh iya.
Cung, Nggih, Gus. tolong tukono jajan di warung. Nggih. Iku dek kensin dek kene gak apa-apa. Nggih, Gus. Iki duwe, Nggih. saolene wis. Nggih. Ya Pak, oleh jajan iki. Nggih. Niki, Gus. Sun ya. Nggih. Ya apa? Gus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono kumprin. Iki kan kiai, apa yang jenengan maringaken kiriman. Kali niki. Loh, iki kan aku sing tuku di kokon Gusmet. Iki tak Gusmet. Niki kan digengken jenengan tuh. Niki kirimane Gus Yas. Loh, ya apa sih iki? Kok muter-muter ngene? Kula kan ngengken Humaidi tembah jajan. Soale lari niki santri teng griya kula. Lah kula ngengken Ilyas. Oleh lari niki santri teng griyane kula. Oh, pondokmu ta iki? Nggih, Gus. Iku Gusku. Iku Gusku. Iku Gusku. Loh, nggih ta? Ngapunten, Gus. Oh, nggih. Kula mboten semerap lek jenengan Gus kula. Sami-sami, Gus. Ngapunten, Gus. Nggih. Kula mboten semerap lek jenengan Gus kula. Nggih sami-sami. Kula nggih ngapunten Gus. Nggih, nggih. Kula boten semerap nek jenengan Gus kula. Ngapunten, Gus, wontene cuma niki. Nggih, mboten napa-napa. Saya niki keruput kulit gajul. Kok mboten gagal lah. Monggo diaturi, Gus. Nggih. Pripun. Oh iya, kon mondok kene kok barengi aku. Dos pundi Kiai Gus? Kula kan ngabdi teng dalem. Kaya kekurangan abdi dalam ae, wong di omah sak tabruk. Wis tak alasan jan nang apa, lek aku sing jalu. Nggih Gus, insyaallah. Tapi Gus, mosok kula mondok teng santrine kula ki ambek. Ampun, Gus. Mboten sae kula. Nggih nyok napa tirose tiyang-tiyang. Mosok Gus nyantri teng santrine dhewe. Kersane Gus, mboten napa-napa. Matos ilmu kan mboten mandang status. Berarti kula nimbali Gus sateruse teng Humaidi. Iku urusanmu. Sing penting kon barengi aku di pondok iki. Gelem enggak? Nggih nderek kersa Gus. Nggih pun kula bangsul riyin. Salam. Hati-hati, Gus. Nggih, Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Sida mondok? Nggih. Kulo wis daftar. Oh nggih. Aku nyapu dhisik. Nggih. Monggo Gus. Iya ya. Loh, sapa iki? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pinarak mriki.
Enten napa nggih? Ajenge daftar mondok. Oh, ngoten. Nggih, mangke kula pendhetaken catetane nggih. Nggih. Paring asma sinten? Akif Aki. Asli pundi? Pasuruan. Pasuruan. Umur? Umur kali doso. Pendidikan terakhir? Lulusan aliyah. Hafalan sing sampun ingkang ngafal? Fasolatan. Salatan. Hobi? Hobi nggih ngopi, ngaji, rabi. Rabi ya? Nggih. Cita-cita? Nun sewu Pak mriki Pak. Pengen dadi wong kang soleh. Oh, dadi wong kang saleh nggih. Nggih. Oh, nggih, saya nggih. Makanan favorit? Pecel. Pocel nggih. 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 Minuman favorit? Cendol dawet. Cendol dawet. Nggih. Sak temene data niki damen nopo sih Pak? Kok sampai wonten makanan dan minuman favorite barang? Nggih, damel ngiseni data pondok. Namung sing makanan favorit kali minuman favorit niku saking kula Mbak pengen semerep. Soale teng mriki niku rada jarang panganan sing model-model. Lah terus teng mriki wontene nopo Pak? Nggih, entene McDane kali Starbucks. Wei, panganan mbiyen opo iku? Loh, iku panganan londo iku. Londo. Heeh, karen-karene penjajahan saben. Oh, ngoten ta. Oh, wae nggih sih. Oh, nggih nggih. Nggih, Pun. Jenengan langsung sowan teng Kusmet nggih. Oh, nggih. Matur nuwun, Pak. Oh, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, jenengan, Gus? Nggih. Wonten apa, Gus? Kula siyos daftar mriki, Gus. Dikengken nyarengi Gus Yas. Estu ta, Gus? Mboten pantes, Gus. Mboten napa-napa, kula manut perintahe Gus Yas. Nggih pun derek kersa lek ngoten, Gus. Saiki pun kudu nyeluk Gus nang Kusmet. Nggih, Gus. Mas yo apa niku sak temene Guse beliau. Nggih. Mas yo Gus Akif mondok ndek kene, aku gak kating ngongkon-ngongkon. Tapi lek nangkon, aku tetep kating ngongkon. Mas yo kon niku Guse Gusku. Nggih Gus, ndherekaken. Kula dikongkoni nggih mboten napa-napa, Gus. Mboten kirane, Gus. Mboten napa-napa, Gus. Nggih pun kula pamit riyin. Nggih, mugi-mugi ndang krasan. Nggih. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya wis kono nang kamar. Aku nerusno nyapu. Nggih, Gus. Ya wis yo. Nggih. Loh, ya napa? Sampun sowan Kusmet. Nggih, sampun. Kok nggih, Pun. Jenengan lebetaken riyen barang-barangnya. Oh, nggih, nun sewu, Pak. Oh, nggih. Monggo. Allah, astagfirullahaladzim. Iki tekan dia iki kegiatan gentayangan nah. Ndiki lepen, Pak. Lepo. Jenengan kan sing wau niku. Nggih. Kayak daftar. Nggih. Sinten namine? Akif. Umur pinten? Kali doso. Pendidikan terakhir. Hafalan, hobi, cita-cita, makanan favorit, minuman favorit. Waduh. Pendataan maneh. Nang Pak pengurus ae lengkap. Santai ae, Cek. Ojo baperan, lek baperan mulia ae. Angkane rewel. Ngono ae ngamuk. Alhamdulillah. Pak. Wow, Gusmet ngetokno karo mae. Cara apa? Mosok tisu ditel-untel dilebokno gelas dadi es batu.
Terus tisu ngelap-ngelap keringet diperes metu banyu. Ancen lek Gusmet iku mulai ben terkenale Jaduk bin Keramat kan. Sakti. Mirip ambe abae Yai Mat. Tapi lek cuman ngowahi tisu dadi es batu lan dadi banyu ya santri-santri sing senior lek kene ya apa sing iso kaya ngono. Masa Humaydi iso koyo ngono? Terkenale ngono sampe. Kon Humaydian jambal kon ora anyar. Oh iya, sepurane. Gusmet maksudku. Gak usah gawok. Nanti santri senior lek kene ya didik-didik ya iso lek kaya ngono. Masa, Pak? Gitu. Iya, saking nggak tahu nampak no, ya masih aku barang ya, lumayan lah. Tidak nage tidak. Apa ya, yo riak kabeh lek kok ngene. Tapi yo tukono jajan sik aku ta, gawe syarat. Ben mandi. Iki kono duit ta? Ono 1000. Yo wis, iki Pak, 1000. Duh. Mek 1000. Sangone bapak mek 1000. Kait mondok sangone mek 1000. Kayak tuku tahu kurang iki. WI. Kayak iki kayak tuku tahu, masih wacan-wacane oleh lek. Wes tuku. Wah, ndak salah aku mondok nang kene. Ternyata santri ini wis ono sing sak level Kanjeng Dimas. Ya nopo carane, Pak? Kula pengen belajar, Pak. Ya tergantung amane lek koyo ngono. Tapi aja sampai salah niat tapi mondoke. Oh nggih. Ya kono konsep. Nggih, Pak. Kira-kira butuh berapa lama, Pak? Saged ngeten. Pokoke angger pentinone rutin sholawate esuk sore. Siap. Siap. Iki lho Cek, kandange PT. Oh, wakil PT kan ya? Wah. Nah, boleh nek duwe makanan ono PT iki, cek iso mangan. Apa sih maksudnya? Ndak PT iki pakan ono, engko lek ngendok, ndoke dolen. Gawe mangan ngono. Ndak apa-apa ta nang Pak Gusmet. Enggak apa-apa, syukur kon sing makani. Nah, tekan PT iku. Aja sampai ucul iku. Apa PT iku? Kok dikurung itu? Sering melanggar iku. Sering ngomong anjay. Oh. Preman pasar masih ngono-ngono iku. Jangan bidik-bidik lho. Terawat kabeh dek kene. Kandang-kandang itu apik lho. Kok lek kate turu kene, sing pinggir kene. Lek pinggir kene penggenku. Ya ndak pas ta. Sing kena. Sing kaki nyamuke dek kene. Pinggir iki enak kene. Ya kon kene aku kene. Ndak kudana. Ayo balikin kamar yuk. Nggak kuat tahun depan. Nah, iki tempat produksi. Produksi opo? No ae produksi kok ngene maceme. Mas batangan Jel. Pas batangan. Oh, kuningan. Desak waya-waya ya kon celengkrik dek gini, terus ono sing met-gremet. Cekelen. Apa iku? Sepower welut. Welut. Lo tak cekel nau. Balik. Nah, iki tanduran-tanduran sing digawe jangan-janganan. Tarik biasanya gawe iki gawe jangan-janganan. Enak mondok nang kene yo. Iya. Lengkap. Endok ono. Mas batangan ono. Jangan ono. Kurang apa dek ini? Mergane kerasan. Ya iya rek. Nah, janganan iki iso digawe odading. Odading. Iya, mang oleh ukulan ning kene. Rasane seperti membuat Anda menjadi Iron Man. Buset. Ikan hiu makan tomat. Cakep. Ayo balik. Sopo but lembut iki? Iya. Santri kene pisan. Oh, aku kene sakit but lembut dek kene. PT ae but. Sopo ya, Cak? Arek anyar. Sopo jenengane? Akif. Arek endi? Waduh, pendataan maneng ndak omes aku. Takonan apa pengurus ae? Biasa hari gini. Ya kan komen.
Tuh, asal mana kamar? Apa kok ngono? Kae leko, ditinggal Karim ambil Akram mulai. Oh iya, krungu-krungu kon jare buse Gusmu. Iya. Krungu teko sapa? Ya ono ae sing ngomong. Pawan Gus tau. Itu jare ini aku. Makanya kaget aku. Lah ancen Gus, ngaku apa oh. Cek aku iso mesen santrimu. Walah ono sing ayu-ayu. Nah. Ini tak ceritani, tak kandani, rungokno yo. Iya iya. Rungokno. Laisal fata mayakulu hada abi. Lakinnal fata mayakulu ha anada. Ngerti maksudnya. Kon ngomong bahasa ngono ndak ngerti aku, Cek. Saya kok apa ya? Iku alamil nawase. Gak arti nih. Gak ono. Kok iso gak ono? Pancen gak ono. Terus semuanya apa ya? Kana. Maksudnya? Kana sing ono. Dari ini gak ono. Iku Laisa, gak ono pancen. Jadi kamus apa artinya? Tidak ada. Terus yang ono apa cak? Kana. Maksudnya? Kana sing ono. Lah, cari ini memang gak ono. Iku Laisa. Ya apa sih maksudnya cak? Gak ono pancen artine. Waduh, bingung cak. Ngene lho rek. Laisa iku artine enggak ono. Sing ono iku kana. Paham? Wah, bodoh ae. Tuh jajan ya? Cukup. Di kamar duwe. Oke, coba. Aja njupuk sing ngono abang lho duwe lho. Sing ngono ijo. Kok ngene? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah, ini dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya enten. Abah wonten teng Jawi. Oh, berarti jenengan Nggih, kula yugane. ngapunten. Monggo pinarak. Nggih. Saking pundi? Saking desa celak mriki. Oh. Wonten perlu napa nggih? Anu Gus, nyuwun santrine. Maksudnya Kula dadosaken mantu damel yoga kula. yugane sampean santri. Sanes. Sampean? Kula inggih boten nate nyantri. Lah kok kepingin mantu santri? Inggih, polahe luwih saged dipercatos. Kok ngoten? Inggih Gus. Keranten santri niku kewajiban teng pangerane mawon dijagi. Napa malih teng keluarga. Oh, ngoten nggih. Inggih. Terus jenengan pingin santri sing napa? Sing hafal Quran, Alfiyah, Zubat, napa sing pinter maca kitab? Nggih, pokoknya sing saged ngamalaken ilmu nih Gus. Oh, ngoten nggih. Inggih Gus. Nggih pun, sekedap nggih. Kula madosi santrine. Jenengan ngrentesi mriki. Inggih Gus. Assalamualaikum, Pak. Oh, waalaikumsalam. Nggih, Gus. Arek-arek nang ndi? Oh, enten mriku niku. Pak, tolong kumpul arek-arek ya nang omah. Nggih. Sampean pisan. Saiki tanteni. Oh iya. Aku nggak
maju ndak bumel. Kudu ngopi dhisik. Rek, Napa? arek-arek sing cilik-cilik nang ndi? Sing alit-alit dolen, Pak. Nek di dalam medal tumbas jajan, tumbas. Turun-turun nang ndi ya men wis sore kok ngene. Ngopi sih, Pak. Niki, Pak. Wes balik aku kembung wis. Ahmad nang ndi? Boten temer Pak. Kowe ku garangan sing ndak ono petik kae wingi. Sopo teman-teman ini? Sopo teman-teman? Kon metu toko sawah dane garangan ae. Tak pikir sing biasa ngentekno PT Gus Med selama iki kon iku. Ya Pak, Ibu Akram. Iki lho Pak. Aku oleh hadiah iki lho. Oh, kene. Oh, pone sapa iku? Aku sing oleh pancen kate sing enek, napa? Jangan dhisikno sing tuwa dhisik. Ku adape santri ku ngono. Ngalah, nek nasi tuwekan ku ngalah. Ndolek maneh iki, ndolek maneh. Ndolek maneh iki. Mari nae Pak. Saya melok nongkrong. Lapa sih? Itu lho Gus Met, bangun ning dalem. Ayo wis. Mrono kabeh rek. Diinteni Gus Med nang dalem. Ayo, ono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki lare-lare Gus. Loh, cak dalem nang ndi? Anu, tepak tumbas-tumbas dirasa. Loh, Gus Akif temu pisan. Nggih, Gus. Dikengken Pak pengurus. Rek, sandalmu sing kena kabeh saiki ya. Enten apa Gus iki? PKI bangkit malih iki. Age wis sing kitno. Sing penting gak ana sing weruh. Engko tak kei hadiah. Ada. Duh. Sandal ket oleh. Engko nyengitno. Wis, hati-hati yo. Eling nang aku. Tik, pitik. Titip sandal Tik yo. Ojo dicemil lho. Wah, sang-sang no kono ae. Bismillah, tawakkaltu ala Allah. Bismillah, kasil pangeran. Buat nih gini kah? Wah, pasti kewaron. Coba wis. Wah, sing tok kene kah? Ojo. Pasti kewaron. Di mana? Wah, delek kene ae. Wah. Kayak gini ya kewaron pisan deh gini. Di endi yo? Wah, dipendem ae. Tapi pancet keweron. Duh, ngarep pengen mana nyerah aku. Sabar nggih, mantun ngeten dugi. Nggih. Lah niki pun dugi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya apa wis mari kabeh. Sampun. Bos. Loh, iki kok sing ana sandale. Apa kok gak disingitno? Kula pun keliling pundi-pundi, tapi mboten nonton lokasi sing mboten dipersani kali pangeran Gus. Lah, iki sing tak goleki. Pripun cocok? Napa nih Gus? Lah niki sing dipadosi jenengan. Santri niki pun ngamalaken ilmune, tauhide jero. Insyaallah saya dadi mantuin jenengan. Ngapunten, kula madosi mantu estri Gus. Soalnya juga kula jaler Gus. Waduh, keliru rek. Tibakno anake lanang. Waduh, tuku sandal maneng iki. Ya sandal tak maneh iki. Kalau sandal oleh gosok, nemponi. Padha kenterong iku. Po.